ya, ngerekayasa, ngerekayasai, ya, ngerekayasa itu apa dulur? Ya, paham ya, ngerekayasa. Jadi wis gak sesuai. Jadi angkorowi, hobowi, murkowi satu turut ini. Ya, mulai Indonesia iki wis wayahe mulai teko kita-kita kabeh iki. Ayo bangkit. Ya, Indonesia iki musae ora kok perkara negara luar jeneng. Ya, ojo kok wong luar sing goe lelek, justru rakyat Indonesia dhewe. Sing gerasak tatanan aku, sing rusak titikane aku. Ya. Ngomong aku iki membangun, aku iki membangun, tapi di balik kabeh kuwi mau justru malah merongrong. Hancur nih. Paham dulu ya. Mula ayo bareng-bareng Pancasila dipraktekno. Aja mau terima apal, lha nek terima apal akeh dulur. Iki lho melati. Ya, apal gledek nih. Pancasila apal. Tapi apa yukur kaya ngono kuwi tok? Praktek sehari-hari. Nek kita-kita iki dimulai dari lingkup kita, dari keluarga kita, dari diri kita. Ketuhanan. Apa kita praktekno dari mau mengeluarkan sesuatu dalam konteks kehidupan. Mbok iku jenenge pikiran, mbok iku jenenge perasaan, mbok iku jenenge batin, mbok iku jenenge angan-angan, mbok iku jenenge ati jarene. Nek kita rumangsa wis jering ngugemi ketuhanan, kita ora bakal ngerusak tatanan natakno titian sing darani nyalai aturan. Mula pati iki jere cilik. Ya kan? Awale kabeh berangkat dari kecil, ora enek langsung moro-moro gedhe. Mustahil. Semua berangkat dari hal terkecil. Yo kuwi sing darani disiplin. Yes. Disiplinlah pada diri kita sendiri. Baru makanya kenal no keluarga-keluarga kita, anak-anak kita, jokowi budaya sing diarani wujud kanthi selamat sekabane titik budaya no dulur. Secara gak langsung ketika kita nginput utawa menanam utawa menyampaikan sesuatu yang positif, semua tatanan akan diwujud. Paham dulur ya? Makanya pola pikir kita adalah tahapan-tahapan yang positif. Ojo goro sadurunge eneng agomo sing teko ono Indonesia ing negara kene, kira-kira ojo goro ki wis ono apa durung dulur aturane? Paham dulur ya? Mula ojo goro iku langsung dadi keteguhan. Ya. Sak hebat-hebatnya pendidikan apa ae paling tua itu aja goro gitu loh. Paling tua. Paling awal. Ya. Mula tatanan laku iki ajari dari keluarga kita. Aja membiasakan kata-kata sing murko. Ya. Ngomong sing tepat. Tatanane urip kudu ketemu. Mula dulur sanjerone aran sing tak sampeyan kuwabe iki mau, sampeyan-sampeyan ayo padha biasakno anak-anak kita diajari budaya positif. Apapun bentuke. Ya, budaya positif sampean iso menyampaikan sesuatu dengan nilai positif itu mesti iso bayangno. Iki bermanfaat, ora merugikan orang lain. Minimal merugikan diri sendiri. Ya, minimal jangan sampai merugikan diri sendiri. Ya. Jadi tatanan-tatanan kabeh iki dulur supaya wujud jiwa sempurna iki bener-bener manjing. Manjing iku mancep. Ya, manjing iku mancep, mapan, plek. Nah, nek wis Pancasila iki bener-bener mlaku, sila ke satu tok wae kuwi lho. 2 ya, 2 3 4 5 dengan sendirinya. Percaya to gak dulur kira-kira? Percaya, wis to, sampean buktekno. Kate ana wong muni, aku mikir apa diawasi pangeran, diawasi Tuhan. Aku melangkah apa diawasi pangeran, diawasi Tuhan.
aku piye wae diawasi pangeran karo Tuhan, berarti aku gak oleh nglakoni sing angkara. Wis pasti tahu porsine dhewe-dhewe, tahu gone dhewe-dhewe, ora bakal suloyo. Mula dulur, Indonesia iki ora iso dianggap sepele. Mergo apa? Mergo winasis-winasis sing ana Nusantara iki dulur, iku kabeh ahli poso. Ya. Dadi isane duweni landasan utawa dasar negara Pancasila iku pun yo diwangi poso dulur. Ora mau diwangi ngopi begejekan kaya saiki adol omong gebar-gebor tapi tujuane ngrusak. Ya, tujuane ngrusak. Negara pe diganti. Oleh konggone sapa kok negara pe diganti dasare piring. Ya. Lah iki wujud jiwa sempurna. Ya, wujud jiwa sempurna nang dibukakno tatanane laku iki dulur. Paham dulur ya. Jadi kita dimulai dari awal diri kita sendiri. Ayo sambung menyambung, raket rumaket seduluran, bangun. Supaya apa dulur? Supaya kita-kita iki iso nindaklanjuti cita-citane para leluhur. Para leluhur ngancepno gemah ripah loh jinawi. Gemah harjan iku enak dulur. Ya. Ripah kuwi ketentreman. Lah wong nek wis enak, tentrem. Sejatine ndakno opoe bakal tumoto kabeh. Wis. Lho iki lho para winasis iki wis nandurno ngono lho, saiki kok ape dirusak karo wong-wong sing ora bertanggung jawab iki terus piye? Lah opo kita ape melu kaya ngono kuwi? Ojo ta. Ya. Ayo kita kumandangno. Makane enenge apa acara nggone paguyuban wujud jiwa sempurna melalui Zoom iki mulai bibrike utawa tukule kaya dene jamur ing tuwa ing mangsa ketiga apa mangsa rendeng mangsa labuh. Ya, mangsa labuh ya. Eneng udan terus tukul ya. Tahu krungu ya tembung ini mongso labuh kuwi jamur padha tukul. Dari iki mulai tumbuh. Jadi orang akan ditotok sing iso dulur, sampean kabeh iso. Kabeh sampean duduhi kuwasa, kabeh sampean dikuwasa. Kabeh padha dikuwasa. Mong kacake apa? Ayo bayar pajak. Ayo bayar. Orang ana kata terlambat, Kang, umurku ki wis 70, Kang. 70 kena apa sampean iso duwe kuwasa kok. Selama iso eneng kena kanggo paugeran. Ya. Selama iso eneng apa dulur? Napas. Aku wis ora iso, Kang. Lha ora iso sampean dhek jajal. Ah iso nek kuwi padha. Mane sembayane Kang Cito kan ora beda-beda no. Wong gek biyen kuwi ya digawani irung. Kira-kira wong gak biyen ora digawani irung Mas Han. Wong sing dianggap hebat-hebat jajal. Iki ya. Ketok ya. Iki foto ya. Piagang selo. Eneng irunge to? Padha. Ayo jajal, mosok ora eneng irunge kira. Ora irunge. Sing dise dibedakno karo sampean. Ora ono. Ku utuh gawani padha. Digawani mata padha. Alis padha. Ayo, jajal gerayangi karo sampean, sing di sing ora padha. Padha kabeh sing ana gawani. Eh? Ayo aja sak ana brengos ki, ana sing tuwane sing ora yo. Oh. Ya, makane aku mapano ora wong lanang tok, ngono lho maksude. Ya, ora wong lanang tok. Paham ya? Sasat iku sekabeh tatanan urip ya sing darane menungso urip asal isek ya
iku kabeh diwehi kuwasa sing iso mbok gunai. Mula sampeyan dhewe sing mapakno mbok lakone nganggo murka apa mbok lakone nganggo aku. Kadito nemene aran kan ngene. Menungso kene rong pilihan. Urip goleki aku apa nuruti murkane laku. Tahu ya krungu ya bahasane kadito. Lah saiki pilihane no sampeyan iki. Nek sampean nuruti aku, kuasa nakane wujud, butuhane urip, gamane ya, butuhane urip. Lho iku lu dikaper, wah bahasane. Ya. Apa bahasa dikaper? Ya. Dicukup, ya dicukupi. Tapi nek sampean nuruti murkane laku, ora bakal kowe ketemu karo kuwasa kang nudunut dedeke utuh iku mau. Makane kan sita sebenarnya kuwi ge biyen. Nek wong ge biyen iso, kenapa saiki ora iso? Wah, kayaknya digani podo. Aku butuh iso. Rahasia apa sih butuh? Poso. Wah, kayaknya mesti poso yang kuat. Sunan Kalijogo. Nah, mateng saya ini. Ya. Sunan Kalijogo dikuoso kaya monopoli sejarah. Mereka menang poso ini. Topo no pikir kali. Sejarah. Ya kan? Apa kira-kira di seano yoreareo no riware ora dulur. Dari kulo dulur, mangkane winases, ya, para winases cukup menang poso nih. Dan sampeyan, kan, dan tak tinggal poso itu kan dile piye kan? Ikilah murkane laku dulur. Sampeyan urung apa-apa wes kegoyang, wes kebedo, paham? Kang aku nek poso ki. Wetengku puwur kang goro ya sapa poso kate wetenge pereh sampean berarti kumandangi balik gantinan ape budal poso ngomong wujud wis pamit dulur ya. Ape budal poso ngomong wujud